Lembah barokah amin lho. Apa iki? Lembah kuwi lho. Lembah Penanggulenok Penanggungan. lah mblenok anu ilang Watu. penanggungan watu Kosek. watu kosek Kuwi anu wis pendemen urip-uripane ngono timbang aku malah budreg gak siji. Sing cari dhewe lho apa? gak matur nuwun Lah ngopo? ora bagian kok Ayo mewakili to mewakili. kula mewakili cah niki matur nuwun Ya wis, ya diaturke Lagu sik. menika apunten Mas Bayu. Nggih. Kula aturaken Eyang Putri menika ibunipun Pak Cipto. Oh, nggih, Panutas Eyang Putri Enggani. ngono wau, nggih. Nggih, Pak Kades Wilujeng Lenggah. Nggih, sembah nuwun. Kanca-kanca seni wonten Mas Rian, wonten Mbak Betty. Ya, Mbak Lenggah. Betty. Pak Asmoro Santo sayanipun Wilujeng midhangetaken. Nggih, matur nuwun. Ya diaturke sambel Ya. kemangi ala nduk Niken Salindri. Monggo, yuk. Jangan asam racun sambale kemangi mangane bubar nyambut gawe senadyan lawa tempe ning sen Seragam bayang
Aku trimo watone pokok sakaramangan Sayangku belum pernah andong reketi sama Oh jatuhku pipit lan rapoi Mangan sabar tidak Enak opo aku repoto nyalang Kenapa rasa urip lebih suamaya Kurangan Terima kasih. Hebat. Anjing. Iki Wong kok pinter, ayu, wah jane ora guang tenan adikku siji. Saestu pokoke. Ah, duwe anake ngono kuwi lho Mas Mondol, iso dipamerke kaya Mbak Niken ngono kuwi. Amondol duwe anak wedok kelas 5 e meteng. ngawur kowe iki. Kok iso ngawur? Wis mlairne kok. Malah Tak wis kira ora metu. trimo. Ngono malah bangga, batino. Kok ora cetok. Arep ngomong apa kowe? Nuwun sewu niki Mas Petruk, niki wonten pamundutan. Apa? Ah. Oh, njaluk dibundut awakmu. Maksude njaluk lagu lho. Oh, Apa? Napa lagune? Welung. Lewong. Lewong. Lewung. Kok iso welong iki lho. Lewong. Lewong. Lepake iki lho. Anu keserimpet untu. Nggih, Lewong, yo Lewong diaturke. Nah. Aku tak njuk tulung Mbak Niken ben dikancani, Sinten, dikancani Mas? karo Mbak Fahmi. Oh, Mbak Iya. Fahmi, cacak-cacak. Ah, Kene yo Mbak Fahmi, kene mentaram. Turun. Ayo. Ae Mbak Fahmi iki rumangsaku jejer karo Mbak Niken ya kaya seumuran ngono lho ya Mas. Pokoke panjenengan Budar sini Mbak Niken nek jejer telu kaya saumuran Mas. Saumuran. Oh, Mbak Dari malah kaya adike Niken Mas aku. Ya Allah, berarti aku wis tuwa pol. Ya ora kok ya. Ah wong iki nek bahagia seneng guyu kuwi Nggih. ora gelis tuwa, malah saya enom saya mencorong cahyane. Nggih, padha. Conto nek lanang ya Mas Yuda kuwi lho. Nggih. Piye ora tau nesu Nggih, ya saestu. ta. Ora tau kok napa kuwi jenenge kok kegelan atine. Nggih. Mas Mondol ya ngono. Saya saiki saya enom. Sapa-sapa angger weruh Mas Mondol iki sapa anu mesti guyu lho. Nggih, guyu. Mas Mondol iki gampang guyu piye iki. Guyu nggih. Turu yang guyu kok niku. Gawendeng berarti. Wong arek-arane mrongos. Mboten Pak, guyu Pak. Ahli swarga wong sumeh niku ahli swarga Pak. Ning nggih leres awet enom njenengan Mas. Lah niku dereng tukul Napane? rambute. Pancen iki pun kula rondap. Awet enom termasuk sak barekane karek iki tok. Yo, Lewong, Cok, digarap gedruke Cok. Monggo Oke, digedruke. oke. Lewong garap gedruk, monggo. Ayo, mondol kaya ngapa nek joget gedruk. Ayo. Yo Cok, diaturke. Monggo, yuk. Kasih, matur nuwun, matur nuwun. Hebat. Nggih, wis diaturke. Ayo. Nah, Mbak Fahmi Lenggah, ayo sik Lenggah. iki jatahe oh Dini. dini. Oh anu sik Eka sik wis Eka. Rene Ka. Oh, mentaram. Truk. Ayo. Belarak disampirke jangan Mampirke. ngono
Nuwun sewu Mas Bayu. Pripun Mas Mondol? Niki enten sing ngersake anu lagu manis. Oh nggih. Manis. Nggih. Saka ibu apa saka sapa? Mbak Kades apa Pak Cipta sing ngersakne? Ora, Ya saka sapa? so aku dhewe. Walah. Pokok tak turuti ya ta. Ning sadurunge tak turuti aku ya ana sing ngersake lagon. Ning lagone lagu klasik. Klasik. Malik slendro sik, Malik slendro. Slendro menyura Mas Tehi, Mas Tehi. Iya. Ning nong nong nang nong. Ya. Kutut manggung mbake kasih nano. Ya, ya Kak, ya Kak. Ya. Mas Mandor. Nano. Mangga. Persiapan dados kutut mangga. Ayo bagian no. Ayo, ya Kak, ya Kak. Dua lolo yo yo saiki ngombeni kutut sing nembang Eka sing dadi kutut Mondol Mas Mandal sing ngombeni Niken. lah tak bundutne. Golekno aku ka Mas. Nggih, lah menika sampun. Lho Niken, kewajibanmu gampang saiki. Ngombeni ngombeni kutut. Pokoke anggere ana kata-kata omben, dombeni. Oh iya kae, enek. Kale. Wah, kosek. Kok niki. Nggih. Saestu. Nggih. Ayo karo kelangenan iki basa. Mati. Ngene masak kutut ora ya blekok to nek. Kok malah dombe dhewe. Elak Mas. Oh ya wis, apa? Ngombeni kutut. Wah, ngombe turane Niken iki ketularan suarane apik. Raine dadi ayu lho, Ndol. Tenan. Pak Cip ora mungkin disukai sisa ngene iki kok. Ya Kak, ya Kak. Omben. Ya, dombeni. Baru ngombeni iki mosok ya arep ombene kan. Ben omben. Kutute karo epek karo anu to. Ben omben. Oh. Ben omben. Omben. Yang Ben omben. yang putri bujeng lho. Ben omben. Kata omben ya. Kata omben. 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 Omben ono. Dene umbene nek, Mbak. Ya. Sik mulai mboten. Ya. Ya. Kutut kuwi apa omben ono. Yo. Kutute, Mas, Mas Mandal, Lah, kok lali. Bar ngombeni saiki makani kutut. Oh, nggih. Mbak Niken. Ya iki sik. Niki Jadah sik. wonten. Kan jadah sik, Nggih, jadah sik. Kok ya wis cepak. Lho tarah ya. Lho, jenenge perhatian yo ngene iki. Jadah sampean siapne nggih, tulung banyu-banyu disingkrihne nggih, tulung. Yo, makani kutut. Banyu-banyu dipun singkrihaken. Lek Mbak Eka nyanyi Pakan. Pakan. Berarti manuk kabeh. Nggih. Manuk kok pek. Iya. Sare niku kutute lemot. Oh iya, ya wis. Kutut anu temon. Ya. Kuwi dudu kutut aku cindil kok ya. Ya, pakan. Alah kutute kaya mikir pek lali. Pakan. Ah, yang putri mujeng. Pakan. Pakan. Ya. Kan pakan. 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 Pakan.
Jenang, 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 genti, jenang, jenang genti. jenang sae jenang pakan jenang sae jenang an jikone karet ban iso hormat aku apa-apa kolu to wis Enak cakil. keset barang dipangan Ayo. Kata pakan. banyu-banyu disingkirne Ya. Pak plekien lho anake lah kok guyang-guyu lho anake. Niku putrane Mas Mondo. Anake lho sumeneng Pak plekien lho. Anake lho malah cengengesan lho Pak kaya ngono. Matane gue kowe. Senenane Dol. Oh alah. Rek jadah. Anake lah kok guyu. Ya kudune matur nuwun. Arang-arang lho. Arang-arang enek wong didulang niken iki arang-arang. Arang-arang. Wong nek ora kebejan ora bakal. Kebejan kowe. Kudune seneng ya Mas Mondol ya. Seneng anakmu lho seneng melu guyu. Seneng ya? Seneng. Matane golek dhuwit kowe lho. Ya. Nganti abang ireng. Ngono kan sekolah mah. Enggak terus curhat. Kowe malah terus curhat iki apa? Malah curhat iki nyapa? Sing ora gelem sekolah iki lho sapa? Sapa sing ora gelem sekolah? Piye? Iki biasane ngancing lho tau lho. Ngancing. Wareken Ya. terus ngancing. Nana ya. Jajah diulu angin. Piye kan? Bur. Wajahe piye? Wajahe piye? Wajahe abang. Kok ya jadah lho. Diulu angel lho. Oh jaluk sego. Malah di logok nang teko telak. Wis nemu banyu. Tahu. Ya. Nana. Serba Surya. Mas Mondol. Oke, Mas. Ayo iki jogeti sik dintek. Gak dhisik to kok susu lah arep ngombe ae. Iki ombe banyune sapa kuwi kok iso. Nggone Mas Bayu kurang lancang. Ya. Mas. Anake seneng ora omong. Golek duit kowe. Surya Jarwa. Balungan yo. Awas. Genduli posiko apa ora. Uwit klopo. Wis tuwa arah apa kari sabar narima. Udah nyongklang Mas Anggit. Mas Yuda, ayo kibarke Mas Yuda. Yo. Lo.
Pur. Kudu nyumpang tumpang sang panji. Terima kasih wis diaturke. Yo aku tak nuruti Mas Mondol genti. Siap. Arep nembang manis ta. Ayo. Eka, Mbak Eka kowe aja ngalih sik. Sing nembang manis Mbak Niken karo Mas Mondol sing ngendang Nika. Ayo. Oh. Ya, ya diaturi ngendang. Ya. Kula mriko nggih. Mriko mawon. Ya, ning kono lho. Rono ya ora apa-apa. Wong kendange ning kono ya mrono kok. Yo Aja nesu. Aja nesu ta. Aku sayang karo kowe. Ya Allah. Manis. Bila Eka manis. alah. Alah. Ora Apa-apa. Rampung ngene to? Ora apa kok. Ngenekno. Oh ngaku pacul gelem. Ayo. Ngene, yo. Mbak Niken duet karo Kuyan. Ayo, manis. Ayo, kene ayo Kak mapan ning kendangan. Kula kintunaken dhateng pepundhen kula saking Pacitan menika besanipun Pak Cip. Nggih, ugi besan saking Banyuwangi. Terus saking Banyuwangi. Pak Kades, Eyang Putri, sayanipun keluarga besar Bapak Cipto. Nggih. Yo. Mas Mondol. Nggih, sing ndang dites kuwi iso ora? Yo. Tesen dah. Iso ngendang tenan apa ora kuwi? Tesen lera tesen ya Holyfield. Petinju ya. Nang Tyson. Iso ngendang tenan apa ora iki lho? Lah kok ora percaya karo aku gurune kowe lho. Dijajal iso apa ora? Ya. Tesen Mas, tesen. Tes. Coba. Pak Bambang tuku gedang. Kok iso? Ayo. Nah. Wes, Elah. Pak Terus? Bambang tuku gedang, gedangnya ditugel. Gedang ditugel. Ya. Ayo. Jam 4 kluget. Lho isa. Bisa lho. Ayo. Pak Bambang potong rambut. Kuwi yo rambut ning yo nggone bebas. Oh, tak suwek tenan rambune kok. Iki rambut apa? Rambut apa? Jempol. Rambut yang lainnya. Ya, diaturke. Manis, monggo. Mbak Niken melawan Kuyan. Ayo diaturke. Kuyan. Liyane renek to jenenge. Kucang ya lho. Kuyang yang ku sayang. Ngono lho, jare mau kowe disayang karo Niken. Kuyang. Monggo ayo, Cat, diaturke. Monggo. Yo, Kak, rublak kuntak yo. Asik.
tambah manis yen kowe ora lamen Yen mesem. Iya Wah, seneng atine. Seneng. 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 Dingtong tak tak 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 kreng. Alah senang. Kowe delok anake ora isin to. Ra isin ngono ya. golek dhuwit kono Nggih, terima kasih. Terakhir aku tak nyuwun Lestari, ya Mbak Niken karo Dini, monggo terakhir aku penutup. Nuwun pangapunten Mas Bayu, Terus niki ndi? wau wonten anu kendaraan plat nomor AE 1434 harap digeser karena ada mobil yang mau keluar. Oh nggih, monggo, monggo. AE 1434 nggih. 1434 nggih, monggo dipun geser sawetawis. Monggo. Yo diatur nggih Lestari, monggo ngetes ke sing enong. Heeh. Ya Mbah melek apa ora? Dengan Melekno. Ya berbagan pisan ya ngono kuwi. Pak merem aku bengok ya. Monggo. Ah ngono kuwi terjadi lah beragam. Iya Cak, diaturke Lestari, monggo. Monggo ayo. Kula kintunaken dhateng warga SBA Kas FC Tuwin penggemar Induk Niken Salindiri dimanapun Anda berada. Nggih, monggo. Lepat Diagung Pangaksami, Mas Yuda. nggih, Mas Bayu. Ayo arep ndongake apa Mas Yuda? Nggih, mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Cipta, mandhapipun dumateng temanten sarimbit, muga anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung, tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin, matur nuwun Mas Yuda, sampai ketemu di lain kesempatan. Siap, nggih. Mbak Niken matur nuwun tetep sehat, tetep dadi wong sing apik atine. Banyak yang mencintai atau menyayangi Mbok Niken kabeh para penggemare. Yo nutuke laku ndak dadi dukane Bapak Semar.